Adzan Isya lagi wae mungkur nalika tamu sing pungkasan pamitan bali. Emper ngarep lan ruang tamu wiwit katon sepi. Sauntara sisa-sisa keluwe udut isih katon kemleyang ngebaki ruangan enggo gawe sureme sunari lampu. Gondone udis rokok sing pating selebar ing asbak lan jogan nampek irung. Nyekseni tamune wis padha mungkur, Kiseto unjal ambekan landung. Lega rasane ati tanpa alangan tamu sing teka saka ngendi-endi kuwi mau bisa ditangani mbaka siji senajan karepe beda. Kiseto tansaya yakin yen asil upayane kuwi isih dipercaya liyan. Nyatane nganti dina kuwi omahe isih dikebaki tamu sing ngarepake pitulungane. Ora wetara suwe Mbok Mis njedhel saka pawon, njuruk ngringkesi gelas tilas wadah teh. Parti anake wadon sing wis ngancik diwasa uga enggal ngrewangi reresik jogan. Simbok lan anak sing padha sregepe kuwi wis sawetara taun ngenger marang Kiseto lan wis dianggep kaya keluargane dhewe. Aku gawekno kopi pahit, Mbok, sing kenthel, perintahe Kiseto. Nggih Ki, sekedap. Wangsulane Mbok Mis njur enggal menyang pawon. Sedelo Kiseto mbenakake ikete. Alon-alon gegere ditemplekake sendenan kursi, nuli ngakep udut kelanganane. Kotak kaca sing diseleh ing sacedhake dilirik. Katon cetha yen kotak kaca sing ditempeli tulisan amal kuwi dikebaki amplop gedhe cilik pawehe tamune. Embuh dina kuwi oleh pira, Kiseto kepingin enggal ngerti. Nanging do nganti driji tangane ndemok kotak kasebut dadak kedisian swara uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wangsulane Kiseto njur noleh menyang sangkane swara. Jenengan to, Mbah? Monggo pinara-pinara. Tamune sepisan iki ora liya Mbah Rosid, sesepuh desa kang isih keperenah simbahe Kiseto dhewe. Rambut lan jenggote sing sarwa putih, prawakane sing cilik singset, pandulune sing tajem lan jangkae sing enteng sajak nggembol tenger yen sesepuh sing siji iki duwe ilmu sing arang banget didarben liyan. Monggo Mbah pinara, kok kadingaren jenengan kersa tindak mrene? Kandhane Kiseto miwiti gunem. Mbah Rosid durung awe wangsulan, tangane ngrogoh kantong klambi, njupuk rokok klobot kelangenane. Klobot sing bungkus mbako kuwi diklamuti, njur disumet karo nglirik kotak kaca sing dikebaki amplop. Iki mau saka tindak ngendi to, Mbah? Sediaku ya mrene. Wangsulane Mbah Rosid cekak. Lecet dele Mbok Mis njedul saka pawon, ngerti yen ana tamu ing bagine sing disangga wis ana kopi rong gelas. Mangga Mbah, dipun unjuk. Kandhane Mbok Mis marang Mbah Rosid. Lah ora lali karo karmanku to? Pitakone Mbah Rosid. Mboten Mbah, kopi pahit kenthel
sami kalih karmanipun Ki Seto. Ya kene kowe ora lali matur nuwun lho ya. Inggih Mbah, sekecakaken. Lah tindak jenengan ki kok sajak wigati, kandhane Ki Seto sakmungkure Mbok Mis. Tak temene anggonku nedya mrene wiwit bakdo asar. Merga tak sawang isih akeh tamu, mula tak ranti sepine tamu murah isih lumintu to. Alhamdulillah Mbah, pangestu jenengan. Ya, aku melu seneng ya kene kowe sago aweh tetulung marang liyan. Terus tindak jenengan iki? Mangkene awan mau aku ra ngopi ning warunge Kang Sabar. Kabenderan ing kono ana wong loro andhok. Sing siji lemu, sijine brengos nganggo klambi kotak-kotak. Tak takoni saka ngendi, ngakune saka kene sak perlu mertamba. Oh, iya Mbah, aku eling tamu loro kuwi saka Dolopo Madiun. Ya, emane aku ora takon jeneng lan alamate. Terus wong loro kuwi gene Mbah? Tak takoni lara apa, jarene larane mergo digawe liyan. Kok ngerti digawe liyan? Jarene sing kandha kowe. Iya Mbah, mesake katone awake lemu nanging ing jero badane ana penyakit ora sabaine. Cekake dheweke disantet koncone. Mbah Rasid meneng sedelok, kopi sing diiling ing lepek inggal diseruput. Ki Seto ngerti yen ulate simbahe kuwi katon seje. Iya babagan iki sing kudune dianggo wadi, kandhane Mbah Rasid lirih. Geni Mbah, apa aku keliru? Ora, anggo nemu awet tetulung nambani lorone liyan iku ora keliru. Aku melu seneng, mong wae kudune tembung santet kuwi ora sah diucapake ing ngarepe pasienmu. Mbah, pasienku duwe hak nakokake penyakite, wajibanku bloko apa anane aku ora bisa nutup-nutupi utawa ora bisa goroh marang pasienku. Karepmu kuwi bener, sumelane Mbah Rasid. Nanging wis akeh contone yen tembung santet bisa nuwake dredah, kamangka angel dibutekake. Pasienmu kuwi teka mrene sak perlu mertamba lan niate kuwi klebu dalane kewarasan. Yen ana kene mbok kandhani yen larane digawe liyan utawa merga santet, pikirane bakal musik lan tuwa sujana marang sapa wae. Bisa-bisa penyakite ora waras ning malah nemen. Mbah, apa aku kudu goroh yen kena santet temenan? Apa aku kudu kondo lorone biasa-biasa wae? Ora Mbah, aku ora bisa goroh. Banjur aku kudu kepriye? Ya cukup ditambani sak mampumu, sak bisamu tanpa cerita warna-warna. Eling le, kowe uga kudu bisa gawe tentreme swasana, utamane swasana batine pasienmu. Wis to Mbah, jenengan ora usah kuwatir. Aku bisa jaga diri. Ya, aku percaya. Mbah Rasid ngadeg nyat njur ngajak salaman. Minangka wong tuwa, aku mung bisa ngelingake sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wangsulane Ki Seto kanthi swara serak. Mbah Rasid jumangka metu, sepeda pancale sing disendhekake ing ngisor wit pelem enggal digelak nembus sureme wengi. Ki Seto nyawang lungane saka ngarep lawang nganti sing disawang ora katon ing pandulu. Wengi tansaya nglangut, wis dadi pakulinan ing saben ngancik tengah wengi. Ki Seto mlebu sentong tengah nuli ndedonga nyaketake diri marang Gusti ingkang Maha Kuwaos.
Sauntara mbok mis lan anake wadon isih jeglengi TV senajan rasa ngantuk wiwit nggodha mripat. Let sedhela mara-mara mbok mis nyilikake suarane TV, pangrungone ditajemake. Anake wadon jenggira tangi lan melu-melu najemake talingan. "Ana tamu, Mbak," kandhane Parti lirih. "Hah, bisamine isih wae ana tamu," grendenge mbok mis. Dheweke kelingan welinge Ki Seta yen aja nolak tekane tamu. Mula mbok mis enggal-enggal ngadeg lan cumangkah nyedhaki lawang arep. Sauntara swara lawang sing didodhok saka njaba tansaya keprungu swara. "Kula nuwun, Ki. Kula nuwun." Suarane si tamu saka swalike lawang karo ndodhok lawang. "Jenengan sinten?" pitakone mbok mis tanpa buka lawang. "Kula, Mbak, badhe nyuwun tulung Ki Seta. Badan kula sakit sedaya," wangsulane si tamu kanthi swara serak-serak abot. "Niki ra ampun dalu, Mbak, benjing kemawon." "Aduh, Mbak, saestu kula nyuwun tulung." Tamu nekat. Grendenge mbok mis lirih karo buka lawang. Persis ing ngarep lawang ana sawenehe priya ngadeg kanthi posisi rada miring. Priya iku ndingkluk kaya sajak ngepet lara. "Jenengan sakit napa?" pitakone mbok mis. "Ingkang sakit niki, Mbok," kandhane priya kuwi nuduhake raine. Saiba njomblake mbok mis, jebul raine kuwi rusak, kubras getih lan mripat kiwane katon mendolo kaya meh coplok. Weruh sesawangan kang gegirisi kasebut, mbok mis jerit cekak nuli ambruk lan semaput. "Mbak!" Aloke Parti njur keplayu nyedhaki simboke sing lemes tanpa daya. Jerit tangise Parti mecah sepi. Ki Seta kang lagi ndedonga mlumpat saka jero sentong lan keplayu nyedhak. "Ana apa?" pitakone Sora. "Iki wau wonten tamu," wangsulane Parti pedhot-pedhot mripate kaca-kaca. "Nanging kok mara-mara simbok semaput kados ngeten." Tanpa kesuwen Ki Seta melumpat metu. Ing jaba ora katon kemlire manungsa. Tamu sing dikandhakake Parti ora katon embuh menyang ngendi lungane. Nanging dumadakan Ki Seta ngrasakake anane babagan kang ora sebaine. Gegodhongan sing ana ing sandhure mara-mara kemrosak kaya keterak angin gedhe. Playune angin sing nerak gegodhongan kuwi ngidul parane. Sapa kowe?" Aloke Ki Seta karo nututi playune angin nyelowati kasebut. Nanging kasep sing dioyak tanpa tilas tekan kebon mburi omah Ki Seta kelangan lacak. Babar pisan ora katon anane gegodhongan sing kemrosak. Saking wit-witan padha anteng kaya lagi ngematake sunare sang rembulan kang lagi ndadari. Watara jam 7:30 esuk, mbok mis lan Parti wis udhek ing pawon nyawisake teh kanggo tamune Ki Seta. Nganti dina-dina candhake tamune Ki Seta pancen isih teka lunga karo nggawa penyakit werna-werna kanthi pangajab enggal waras lumantar pengobatan alternatif kasebut. Kanthi sabar Ki Seta ngladeni tamune siji mbaka siji. Sauntara saben tamu sing teka mrono padha ngisi buku tamu karo nyebutake lelara sing dirasakake. Kaya padatan meh saben dina anggone ngadepi tamune nganti bakda isak. "Sampeyan dhewean?" pitakone Ki Seta marang sawenehe kenya karo nyoba ngungak njaba. "Inggih," wangsulane kenya kuwi cekak saja isin. "Sakit apa, Mbak?" "Sanes kula, Ki, nanging bapak kula ingkang sakit." "Lho,
kok ora diajak mlebu mrene? Anu, bapak mboten saged tindak, badanipun lemes tanpa daya. Cethone bapak sampean ana dalem? Inggih, menawi saged mbok nyuwun tulung dipun tambani saking tebih mawon Ki. Waduh, kudune sing nandang leloro diajak mrene sisan, Mbak. Kanthi mangkono aku bisa ngerti kanthi trewaca apa larane. Walah Ki, nyuwun tulung saestu Ki. Bapak mboten saged napa-napa saestu. Ki Seto menang sedelok, mripate kober nglirik kenya ayu ing sangarepe kuwi. Mripate kenya kuwi kembang eluh kaya sajak nelongso mikirake wong tuwane lanang sing lara-laranen. Sapa jeneng sampeyan mau, Mbak? Pitakoni Ki Seto karo nyoba buka buku tamu. Kula Sita Resmi Ki, griya kula dusun Ringin Agung rika. Oh, Sita Resmi. Jeneng sampeyan apik, Mbak. Tegese rembulan. Dusun sampeyan saka kene kira-kira pirang kilo? Watawis 7 kilo Ki. Ya wis, ayo tak terake bali. Coba tak delengi lorone bapake sampeyan. Nanging kula mboten beto sepeda lho Ki. Lho, terus ki mau? Kula ngajak Ki. Yen ngono ayo tak bonceng, tak terke bali. Kandhane Ki Seto njur enggal nganggo jaket. Sedelok dheweke pamit marang Mbok Mis nuli enggal nuntun sepeda motore menyang pelataran. Bubar resik lan ngancing lawang, Mbok Mis lan Parti enggal bali. Biasane simbok lan anak kuwi nginep ing omahe Ki Seto. Merga isih tom-tomen marang tamu nyelawati sawetara dina kepungkur. Kanggo sawetara wektu Mbok Mis lan anake wadon ora nginep ing omahe juragane. Apa maneh yen Ki Seto ora ana ing omah. Jalaran kadangkala Ki Seto kepeksa ngalah lan mara menyang omahe si pasien. Kaya wengi kuwi ahli pengobatan alternatif sing aran asline Prasojo iku kapeksa mara menyang omahe Sita Resmi ing dusun Ringin Agung. Rembulan abang katon ing bang wetan pertandani yen tanggale wis tuwa. Alon-alon Ki Seto nggelak sepeda motore sing isih kinyis-kinyis ngliwati dalan padesan sing kala-kala isih ngecemplung banyu udan. Sinambi guneman ngalor ngidul pandulune ditajemake. Ati lanange Duda 2 taun iki sakala kagugah nalika tangane Sita Resmi ngrangkul bangkeane. Ora diselaki yen getih rinoso munggah nganti beda angen-angen nuwake rasa pangrasane sing saksuwene pisah karo sing wadon ora nate dirasa. Aja ngrangkul bangkean yen weruh pacar sampean rak muring-muring. Kandhane Ki Seto jarak laku. Sepeda motore dilewatake jeglongan anggone Sita Resmi ngrangkul bangkean tansaya dirapetake. Kula dereng gadah pacar kok. Wangsulane Sita Resmi njur guyu lirih. Ah masa umur sampean pira to? 23, nanging dereng wonten ingkang nyocoki manah. Ora usah pilih-pilih tebu mundhak entuk bongkeng. Ngaten menika nawi ibu persa kula rak diuring-uring. Ibu sampean po? Sanes karep kula garwa jenengan. Ah, aku ora duwe bojo. Kira-kira wis 2 taun anggonku nggembol pangkat Duda. Kak, mboten semah malih. Durung ana sing cocok. Mboten usah pilih-pilih tebu, mangke angsal sing bongkeng lho. Sumelane Sita Resmi njur guyu. Ki Seto tansaya wani, lengene kenya sing rangkul bangkeane kuwi njur dijiwit. Sita Resmi mbales jiwit bangkeane Ki Seto. Aja jiwit bangkean, aku ora betah keri. Codel.
wonten candhake. Mekaten para tresna pandemen waosan cariyos basa Jawi nggih menika alaming lelembut. Cariyos menika tasih wonten sambunganipun. Sumangga dipun pidhangetaken ingkang salajengipun. Matur nuwun.